bersama Pakumpulan Pakem Songo-Songo hadir untuk warga masyarakat Glendang Watu Agong Tuntang Semana dengan warak teole bolo Kibra Pakum Songo Songo. Yo bro. Bismillah, Bismillah murwakanding kondo rantak sumeblak sumunaring raditya reh pramu bawa sawega dumadi bang wetan katon sumeblak mega petak lamat tinambi ing telenging samudra loyo kembang mekar kawiwitan mongko kanthi ing tubuh salame mung mawas eling lukitan ing alam dadi wiryaning dumadi yen patenge usaya dedet patake mesti enggal tumeka yen patenge usaya dedet patake mesti enggal tumeka minangka hatine kanca ana wewadi kang tan sinarti kelar kang ketok melok solah para bawane kaya wujuding jalma aura muka pindha kerenging sang Kyai Kadi Sono tindake gawe geter bangker singer dasar ketinggal kekalake ning
sanyatane dadi sasmita rasa rarasaning jalma lawang agung al-jamal pasif aningsun lahir batin wis gabuh ing jiwaning sun warok waskita ambulan jagat gumunung mono awas andulu jagat gumelar Gusti wis sampurna jiwa lan raga kukuh jatining manungsa bakoh bumi nuswantara padha elinga enae jagat wengi memayu hayu ning bawana rumaket lan nyawiji janma padha ngertiya pinuji agunge Gusti endahe alam nuswantara bandur bening bangkrut kepi janma padha elinga endahe jagat wengi pemayu hayu ning bawana rumaket lan nyawiji janma padha ngertiya pinuji agunge Gusti endahe alam nuswantara bandur bening bangkrut kepi Rayi
pacut nyai samandilan nerabas ing perang pupus singo barok alas roman sepi kekarone Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Maghrum Sunan Derajat Sunan Kalijogo Raden Syahid Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus Jabar Sugeng Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah Sunan Gresik Kodang ilmu takane Sunan Ampel falsafah kohlimone Sunan Giri kembang dolanane Sunan Bonang musisi gamelane Sunan Derajat kepali pitune Sunan Kalijogo wayangane Sunan Muria ngilmu tradisine Sunan Kudus gede toleransine Sunan Gunung Jati politike ayo padha eling Hancara ingkang puspi taru
kasih lirik samirana mamre sakara gaduh kongas gandanyo mawaras retnane ndriya Adi Kudi ndika sami sampun siaga napa dereng budal kecok yo Yo
Sentak kejo. Nggak mau aku. Nggak ikut aku. Nggak di sini aja. Sentak kejo. Zilah tuh. Ele. Ayo Mas Soleh. Sentak kejo. Mas Soleh. Mas Soleh. Yo sabang to barbar. Ayo maju. Mas Soleh. Mas Komari joget. Yo, Mas Soleh maju. Mas Komari maju. Ayo maju. Yo, kom. Ayo maju. Ayo Mas Soleh maju. Ayo tak kancani maju. Ayo maju. Ayo maju kok tak junjung. Ayo maju. Ayo maju. Zaman wis akhir. Tangan semua di atas, Bro. Zaman wis akhir. Bumine goyang. Cak Soleh, kemari kemari. Iya. Persiapan buat pasukan joget. Untuk para penonton semuanya, kita angkat tangan bareng-bareng ya bolo semuanya. Di malam hari ini, di malam yang sangat luar biasa, bersama Pakem Songo-Songo. Yo. Akalin jungkir, akalin jungkir, negarane goncang. Sentak kejo. Zaman wis Tangan semua di akhir, atas. Tangan di atas zaman semuanya, bro. wis akhir, bumi goyang. Lendak duwe gawe. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang.
kupingnya goyang. Miduno sih. Ya. Penontonnya tari nang sih. Ya. Yang sebelah kanan masih dilanjut zaman wis air bolo. Siap tangan ning dhuwur. Jaga ketertiban, jaga keamanan ya bolo. Tak dongak-dongak sing eneng kene kabeh tanpa terkecuali. Mungkur saka kene rezekine lancar untuk gawean sing halal. Berkah barokah kanggo keluarga. Sing urung rabi ndang rabi. Sing wis rabi do selingkuh. Yo. Yo ora. Yo, lanjut. Tangan di atas. Akalen jungkir, akalen jungkir. Zaman wis akhir langit peteng. Saiki sing tak tareni iki sing ngarep cedak YouTuber maneh iki alhamdulillah 10 YouTuber menemani kita di malam hari ini. Yang di depan sana di sebelah kiri saya ini masih digoyang malih. Lagi iki jane wis jam 12 tapi kami keluarga besar dari kanca-kanca Pakem tak kei diskon. Mulur waktu rapopo yang penting seduluran saklawase ya bolo. Oke. Makmum meging tangan di atas semuanya kebalen lagi. Ini Kanggo mari. ya gimana? Tarano penonton ki ngene. Piye? Upama penyanyine melu joget mathuk ngono. Gimana? Iki penyanyi ini kon maju gaber kira-kira piye bolo? Hah? Mathuk. Penyanyi ini model kabeh tangane diangkat kabeh sing neng kene ya. Nah, iki sing sebelah kene iki tak dongak-dongake Watu Agung sing arep duwe kajat bangun masjid kanggo ibadah sukses dana terkumpul punjul. Ah, insyaallah bola-bola kaum ndakon sosial kelanjutannya insyaallah beres ya Bang Junet. Nah, ayo, Penyanyi Jun. Ya. Nah, ini nanti panitia juga dipersilakan nanti. Kanggo mari. Ya, Nagur penyanyi tok kurang gayeng. apa meneh? Abah Junet kan melu joget. Abah Junet mana Abah Junet? Nang mburi. Oh ya, silakan Mak. Nah, nanti juga ada spesial buat tukang sound sing duwe sound mau arep joget ning ngarep. Mas Ulis. Oke, sing nang panggung do ngateko kabeh sa. Ngateko kabeh. Iya. Ngadeg. Yo, Bang Junet mana Bang Junet? Dan juga dari panitia mungkin dari remaja sini. Oh, tukang son ngadeg kabeh. Ngadeg kabeh. Tukang lighting ngadeg kabeh. Gelendang duwe gawe sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Gemah Ripah Loh Jinawi. Allahumma sholli ala Muhammad. Cak soleh semoga. Atine kafir, atine kafir. Zaman wis akhir banjire bandang. Sing urip mungkir, sing urip mungkir, sing
kasih harapan seluruh cari ngomong sedera panganan kirim warta. Ya, bentar. Ini ada request dari penyanyi-penyanyi ini Pak, ini mbak-mbak sing ada di depan sini. Ya, monggo naik ke sini. Ya, 3 sekaligus gak apa-apa nih. Mboten napa-napa. Gak apa-apa, nanti dapat weran sedikit dari Bang Junet. Dicawi werane. Monggo Mbak, mboten napa-napa. Lewat sana juga bisa, lewat lewat sana. Ya. Dan juga dipersiapkan buat panitia-panitia yang mau joget bareng, mungkin masih ada kesempatan di malam hari ini bersama Pak Songo. Ya. Taman anak bos, di musim awak gede. Ya. Nah, kasih. Nah, naik. Ibu Dian mana, Ibu Dian? Sini Bu. Cepat, aku paham. Monggo Bu Dian. Soleh. Sini. Jan kelawoi leh. Sik, kanggo mari. Iki Gimana? Upama aku nglarak wong ya ento. Ento. Oh ya. Pokoknya ra keneng cwala. Maju. Maju kowe, maju. Gage, alah gage. Ya, ini Pisan maju. Gage. Pupung eneng vitamin ngono. Nggih. Ya. Dunia perluan kumpul iki. Iki mau Bang Junet arep nyawer ke juragan iki ndi? Apa ibu juragan? Siapke urungmu. Oh ya, siapke. Yo. Iki Kang Saleh yo. Sengkake cok. Iya. Lali apa panjang lali yen eling Ya, ini sek. Iki Mbak Egi njaluk Pak Bro sing kudu ora maju. Lah ki ora apa-apa, pisan gas. Nah. Bro toten. Iya. Wah, ayo ro. Ya, pisan gas. Ya. Tak dampingi kamburi. Aku di belakang sampean. Wasik. Yo. balik kok kene babi bro langsung gundul. Ya. Untuk para rekan-rekan semua sing arep nilai lepen yang kene. Ya ini. Ya. Meriah mentok kuwi. Lek kemarin. Ya. Kuwi Kang Bro ki kon nyanyi sik. Oh ya nyanyi. Sinambi nyanyi juga boleh. Lali. Nggih Mas, nggih. Lali apa pancen lali. Yen eling kok gak bali. Cari sebulan pamit dari kosono nek sing kasih kalapan solo Bawa rokok ki ya. Bawa rokok. Bawa rokok. Iya gak apa-apa. Oh gitu. Bros de foto lho. lali apa pancen lali yen eling cari sebulan
semuanya. Kirim Persembahan bagus. Angkat tangan bareng-bareng. Bisa menang. Gimana? Miduna meneh tes vokal meneh. Aku Ayo to. ya aku tak model-model pisan meneh iki. Kok men gitu terus sing nonton mesti do apa? Iya. Ini lagu ini sangat populer sekali. Viralnya dari konco-konco Pakem. Lagu ini monggo buat rekan-rekan, buat para penonton semuanya yang merasa bisa lagu ini, bisa nyanyi bareng, sorak bareng bersama Pakem Songo-songo. Apa kae? Ya apa kae? Apa ya? Kon. Apa kae? Ini kan. Kidul. Ah. Ya. Kidul kae apa? Manopala dewa. Panganane apa? Onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayem tentrem uga. Amin amin ya rabbal alamin. Yo. Kidul kae apa? Manopala dewa. Panganane apa? Di Jawa.
wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Kasih tepuk tangannya buat Pakem Songo-songo Bolo Glendang. Oke, terima kasih. Satu demi satu sajian yang sudah tersaji di malam hari ini, satu atur pamungkup atur panutup dari keluarga besar dari Pakem Songo-songo hadir di wilayah Lalatan Glendang Batu Agung. Untuk di malam hari ini bersama mereka dari Songo-songo Production Lighting, ada juga RSN Pro Audio. Satu tempat cantik menutup perjumpaan kita bersama Songo Production Pakem di malam hari ini bersama all artis dari Songo-songo Bolo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.